Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung ketekan bola Kurawa. Wis biasa, aja isin mau disoting. Wis nemu mase kok ora apa-apa kok sinong nek kono. Tapi engko yo gantian no. Sibuk karo anake deh. Lah iki Mbak Nunung arep tekan-tekan karo mase tok ora? Nggih. Mase saking pundi? Kula saking Tambak Rama Karangawet. Lho, lah tanggane wingi Mas, sing tuku rebon. Nggih. Walah, iki Niku sing tuku rebon iki ketone ku piye? Daerah Koripan mungkin. Koripan sana Mas Ade. Alhamdulillah. Sampai kecamatan. Kamu kecamatan, ayo kanca-kanca sing omahe Tambak Rama, monggo dan rene iki lho, disediani Mbak Nunung Waki. Berbagai pilihan yang kene iki sapa pilihan cash, kredit, tukar tambah cash dan apa. Mas jenenge sapa? Dian, nama lengkapnya Sugian Toro. Nah, nek ngundang Mas Dian. Nek Mas Dian aja takoki cash keras duit ora. Kadane yo gawane iku lho ngeri, koyo iki sing dituku apa jenenge Innova Rebon tumpakane kaya kapal pesiar. Nek iki Expander tumpakane betul. Mas, kok iso milih Expander piye, Mas? Niki bapake napa senenge pancen kepingine nak sakit juga napa beli mobil itu niki Terus iki ya. jadi kemarin kan langsung di napa dicek Hah? nggih tahu cocok ya langsung di ACC ngaten mawon. Oh ya. Iki tukune Pak E walaupun tua menolak tua lah. Tukune iki tetep tinggi, cross iki matic. Iki anu Mbak Nunung nggih. Nggih. Iki beratane rondo tapi rondo kempling niki. Ajur wis ah. Mobil lere diibaratno rondo. Lah terus sing perawan piye? Kok dealer ngono, Mas? Nggih, nek saking dealer perawan iki kan saken kan berarti rondo. Tapi rondone kok rondo kempling nggih. Nah, iki pinter Mas Dian. Jadi kanca-kanca aja tuku anyar ya, nek tuku iki sing second. Tapi taune nom barene ngono. Iso ngirit ngene, Mas. Pengeluaran ya. Kacake pira, Mas? Selisihnya kalau untuk anu ya lumayan. Lumayan ya. Hampir 100 ya, Mas. 130 sampai 40-an ya. Oh ya, pinter Mas iki. Walaupun banyak uang, tapi uangnya kan pinter. Jadi iso digo modal. Mas kerjanya apa? Kula berprofesi sebagai penambang. Nah, iki juragan Mas. Sapa sing ora ngerti rego Mas saiki ya, lah ngeri Mbak Nunung ra Mas, sing penting sing tuku penambang Mas. Juragan Mas. Serak apa? Mas tekan kene seneng ora? Kali seneng. Alhamdulillah. Ya ngomong-ngomong sih, kowe kok arep tuku mobil saka kene dikandani tanggalem apa piye? Kemarin saking TikTok nonton niku. TikTok. Niku kan TikTok kok penasaran niki kok Pahala Jaya motor nonton niki kok. Napa? Mbak Nunung ngene iki kan ngomongane kan kuwatah dadine niku penasaran kula. Nah, kula penasaran nonton niku asline kula nyatake niku asline niku kaya napa ternyata nggih enak orangnya. Cerewet ya Mas? Nggih cerewet niku bloko suto to orang. Dene malah ora metu bloko suto lagi. Tapi darahnya apa Mas Rene? Alhamdulillah, wis kanca-kanca sekepengin butekno Mbak Nunung kaya apa bulan rene ning kene iki buka tiap hari dari jam 8 pagi sampai jam 5. Lah iki masih wong ana apa iki? Ana penggawean dadi rene bengi ra apa-apa seperti gajian. Nggih. Mas, nek pelayanane Mbak Nunung harus kurang. Saya rasa enggak ada ya. Soalnya transparan aja. Terus orang kondisi barangnya kayak apa, ini anunya kayak apa, transparan aja. Saya jadi sukanya di situ lah. Walaupun orangnya banyak ngomong sih. Nek ora ngomong kan malah bingung. Ya bakule kok amem ya. Tapi gak Mbak Nunung anci cerewet tak akoni. Aku dhewe iki bingung. Wong wedok ora gelem meneng ya, Mas. Nek karo bojomu meneng di Mas. Manggih, kurang luwih. Berarti jarak keberanku ora apa-apa. Nek bojone masih aja ditakoki ya Allah Gusti, wayune ningis-ningis. Mbak Nunung wong wedok jujur wae ya. Terpesona piye nek. Lah aku lanang wis sampean lho. Ojo. Ora tau nak kepiye. Sambat are ratu. Akeh urunane Mas. Ora kendali. Ora ratu gawe. Mas iki lah ya aji ganteng. Dadi kan nek rene bojone tenan, wayu, yo wong e mati apik anak lah ya seneng. Yo Gus duduran ya Mas nek ana kanca-kanca
mobil monggo pinarane. Iki ngeten bolo-bolo sing badhe ngersakake mobil second. Nah, bisa langsung dicek tempatnya Pahala Jaya Motor, tempatnya Mbak Nunung niki. Nah, ngeten di apa? Di showroom mriki ya. Niku jajal ora bayar. Totok bawa balik ngoten. Nah, iki pembeli cerdas kilat, jajal ae tumpakane penak. Ayo Mbak direbuk bablas seluruh dina ndelalah ya begange mek sedina tok ya Mas ya. Tak kira suwi yes alhamdulillah padha barokahe. Mas, nek iki engko arep bali apa nek diri perjalanan? Ini mungkin ya langsung paling mampir dan maam terus pulang. Perjalanan lumayan ya Mas? Lumayan kalau dari 1 jam lah kurang lebih dari Tambak Romo Karangawan sampai sini. Nah, iki Tambak Romo menawa ora apa. Cet agene ya Mas dari. Ayo juragan tambang Mas yang metuwo. Moro nek baru nung diwehi mobil wae. Temenan. Tumpakane ya penak ngono ora penak aja dibayar. Kaya Mas wis tak omongi wingi ya kepengin ras ya Mas ya cepet. Cuma jengene pilihan iki kan kesenengan. Alhamdulillah iki digone gore expander. Ngapunten kagem Pak Ewowo sing jaken. Lah niki Pak Mbak Nunung ora goro haji wis payu karo Mas Bian yang Tambak Romo. Nah, kurang cepet pokoknya sing kepengin nang Mbak Nunung aja dipikir pajak. Sacet selak payu wong iso cash tempo. Wis ngono wae mengko disambung meneh. Matur suwun. Nah, ini keluarga dari Mas Bian, Bolo Kurawa. Soteng saya, bolone sing iki. Oh ya. Marem bengi-bengi Mbak Nunung didolani. Tanggane meneh Tambak Romo. Full pokoknya. Mas iki lak dongane ya sampean, muga-muga padha berkahe, lancar rezekine. Apa sing dikarepno lho Mas ya dijete sebenere. Sing penting awake sehat. Rukun selawase karo bojone. Pandungane Mas. Sebalike Mbak Nunung ya. Iki mugi-mugi nggih berkah. Amin. Jaya selalu ngoten mawon. Amin. Kalau kancane aja lali. Arah rene mampir. Pak Pak sinten iki? Pak Peno. Pak Peno, pandungane to, Pak? Nggih. Piye, Pak? Panjenengane ben selamat. Amin, padha ya, Pak. Kok tekan Wakabari. Pandungane, Mas. Iki sino iki? Ya rene. Dungane no. Kali jaya kita kelak jaya motor. Itu yang ngono ya. Selamat tambah lancar ben kaya aku sakinan seneng tapi gue susune ngene. Dolan-dolan ya. Mbak. Atur suwun sanget aja kapok dolan rene. Mboten. Piye kari kene ya? Dolane Bu. Nggih, semoga berkah. Amin. Jana, seneng ra ning kene. Wah. Besok sembuh sawit sing hari mah. Pinter karo Bapak Ibu ya. Barokah ngilmune bejo dunya akhirat. Wes, saya saliman jadian. Wes goleki dhewe. Ya. Makasih banyak ya. Sukses selalu, Pak. Kilo wonge sing ayu dhewe. Sinang, dadah. Dadah Sinang. Iki jenenge sapa, Mbak? Kalingga. Kalingga iki kembar iki padha gantenge. Iki sing siji. Erlangga ya, Mbak iki? Nggih, Erlangga. Oh, Erlangga. Ngedot terus pokoknya. Nggih. Ya balane waki full. Wes aja ditakokane iki payu tanggane Tambak Romo. Terjual Expander Cross Matic 2021 mabur tanggane neh Tambak Romo juragan Mas. Matur suwun Mas Bian wis atas kepercayaane semoga berkah barokah selamat selancar. Ya, bengi-bengi dilarisi tanggane. Iten gendileng tumpakane mentul-mentul. Matur suwun ya Pak Peno. Nggih, monggo. Suwun ya, Nok. Sinok lali aku jenenge Susi ya. Ah, nek wong ayu ki jenenge Susi wis mesti doreti.
Sukses selalu Mbak Nunung. Matur suwun Mas. Ingat mobil bekas ingat coba. Ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Lonon lah ya. Nek tekan omah bojomu kon ngabari. Ya. Ngerti ta? Sing tuku ya tumpakane ra kaleng-kaleng ya wong Juragan Mas, tumpakane Innova Reborn. Istimewa. Iku lho bukan. Tinggal lagi. Tinggal Erlangga. Nggih. Nggih, atur suwun. Wes, iki ireng. Iki putih skincarean. Lengkap pokoknya. Matur suwun sanget ya. Piye Pak Peno seneng ora? Temen. Aja lali lho ya kancane. Mas alon-alon nggawa wong berek. Yes, aju nggih. Sampeyan dhisik, nggih. Alon-alon Mas nggih. Yes. Pak Peno ya iki, mau maratuwane. Mau Mbak Susi karo Mas Jan. Mantep pokoknya mobilnya. Matur suwun sanget. Berkah-berkah. Salon-alon Mas. Ya matur suwun nggih ya Bu. Mas. Mabur Mbak Romo lho ya Allah Gusti. Wis berkah barokah iki Mbak Nunung sarume depan Balai Desa Ketanen persis. Buka tiap hari dari jam 8 sampai jam 5 sore. Awas ya Allah. Matur suwun sangat ya Allah. Rame ya dalane. Iki bose keselen mbuh. Ayo, dilarisi jauhake stoke Mbak Nunung. Matur suwun sangat.